wabarakatuh, kembali lagi di channel Vino Suramonyo. Ya kali ini ya guys, bakalan pulang sekolah apa yang delok ayah mengguri guys. Duh, badanku kok lambat gabing. Ayo bu, ayo kok enak krok. Apa guys? Nerbel. Tapi kaosnya melebok naik dan gak rusuh. Kaosnya melebok dan gak rusuh. Eh guys, tunggu kalau yo herbel ini tunggu kui. Gue dadi dubure nganu dubure apa ben? Ini apa? Gedek papan benora. Benora apa? Benora pan anun PTE kan gak kademen. Lagi dia. Tapi rek noe. Namanya kandang ya telak ya kah ya pemirsa. Nek kasur iki nek telak. Nara. Dong rapta. Apa iki? Oke. Heh. Apa? Memang ngomong apa? Kak, kok boleh. Wis tapi tak boleh. Nah. Oh. Lilit. Wis panem ki rek, no Vespa. Ana apa? Wis panem lho. Andek orene. Wis. Oh, alah. Vespa terlar. Zaman cilikane mono. Sepeda aku wis tak gawe, aku kok kelingan sepeda. Heeh. Heeh. Oh ya, sepeda iya udah. Sekali kalau potol. Sekali potol. Kalau dek. Mas guys kok dilanjut dek pas masa. Mas kibolnya beraksi. Duh, tak imboi. Tak imboi pora. Eh? Kok pengen ora dirungokno permisa. Kowe tak imboi pora. Modelnya ingkah ini lho guys, mangan harus dicepai. Imbah boya lah aku rabok kayak duit dek ya tuku dewe lho ini lho guys, lho rungok guys, rungok no rungok no ya dek ya apaan cuman wong aku celok nana ini wong aku gak dikai duit ya ayo gak roh ibu masih nyok poteng kalau wong ini aku ya pe ngacup no desel lah aku lo ya jangan sudah ada wis tak sia setengah bibit ne yo yo ganti orang beda lagi nah ya nek ngono. Terus piye ngono lha yo. Wes toh. Atraksi malah kok baru gak atraksi. Nek ngono lah mbok kaya sing ngono cah Mas. Kok sing nata wong e dhewe. Ki berarti hak supir yo anu yo Mas. Piye ngono. Lah yo lak piye ngono. Nyilek, alah lek terus ora duwe, lek terus saya nyilek kene kok. Nyilek sapa? Mbah. Ya wis di maka. Oke guys. Wes. Ibu ra kemi mana? Mbok tambah ya ben terus melebar ya. Kandang. Oh, kandang. Randang kaki. Kandang kaki.
meleber, guys. Dulu, lu, lu. Ndadek ngono iki. Rusak, rusak iki. Enak, enak. Singor kono. Awak dhewe sik iya. Ndang. Ora ya. Kaki. Kandang pitik permisah ben pitik ra ning jero omah. Wes. Bu arah. Hei iso. Kok iso iki? Iso. Monjo. Monyo mandor pemirsa. Iya nyu. Alah. Lihat saja, guys. Mang wis diwangi, cingko karek. Karek. Cuman wis delok, guys. Kan dicupukno ka lo. Apa? Herbal satu-satu. Sesing kono. Ben detail monyo, guys. Herbal. Nah, awas. Alon-alon. Rusak ya? Hah? Rusak? Iya lah, merkut kayak gini. Kata gak sih rusak? Gak apa-apa. Gak apa? Engkau kan pergi mandi Jumatan dulu. Ya, terus kok gue kata ini gue kelabikin eh. Duh, emasnya nak pergi mana? Iya. Apa? Hah? Cek kok. Apa sang, Dek? Delisi. Aku ing ngamuk iki kok. Dibuk iki. Halah, enak sih kok kering. Apa ne? Gak usah til. Gak usah til kowe, kena kowe iku. Sing ngurung garing sing. Langsung pak nong gini. Iya. Ayo. Kok disitu tenang. Tapi banter hanya nih omongan. Iki wes banter, guys. Yes. Ini lagi banter. Apa guys? Apa? Jangkrik tuh. Lah aku dengan ngecolok jangkrik minggu apa? Allah biasanya. Ora. Monyo pe mandi dulu pemirsa iki ape anu ape jeman ndang kok kira gak iyalah ora wis dalono wis guys ki monyo anu udo dek udo pemirsa lagi tiga i ngene an kok yuk kudune sing kono tiga i apa jenenge ngono ki guys tiga i tiga i bolong-bolong ben bisa makan sepuluh hari dulu monyo cek atus. Gue permonyo ganti ayah aja ngatus.
satu. Siji penak pemirsa. Karo topeng karo nyekeli nyate karo jupuk ikannya. Iki tuku sing dikene bae. Mang tukune. Korek kurang, guys. Lho, kandangnya kayak ini gol kabeh. Enak buah naga nih. Diketok engko kene iki. Tembok sini di tengah badan, setengah badan jadi papa nih kena kangge nih. Ono permisa. Iki iki ora. Ben gak kademen, guys. Kok sapine kayak ini gak kademen. Ya ora, guys. Heh? Iya pra guys. Oh, cak omongan no. Kemuli. Dah aku pura nguli lo tak cepuk no. Kemuli. Oh kemuli, yo tentang kemuli PTM. PTM kemuli. Oke pemirsa, kon cepuk no kelambi bos. Pas yang mana bos? Terserah. Yo, itu lo pemirsa. Wes enak rae yo cak. Tahan satu dah nyekeli. Ngene lho. Kayak iso ya aku. Da. Maaf guys nek goyang-goyang. Tak wet. Halo guys, delok iki dik-dik sing pakan. Makane tak anu. Tak klambeni ke pemirsa. Kok ireng? Kok apane sing ireng? Rai ku. Iya. Aku ngono dik kok apik. Iki ki tak wet kok malah. Kok malah kok iki ngono. Piye? Mbok cedakno rai ku kok so. Wes pak tanah. Kae. Ya apa anu potong. Ki gak tak wet iki. Tak wet ya. Wet. Lah masa wet ora wet. Gak penak soteng aja jajal. Wes, ndang. Tak ndang. Sebenarnya itu munyu pakai katok, guys. Mangkane. Iki nganu gak tak ketok. Wes nek iki muncul sik. Lah wes ndek iki. Jungkatan permisa. Jungkatan. Oh, ndang berangkat karek bareng ayah apa budal sik. Kowe milih sing ndi? Pondang kesuwen enteni ayah ya berangkat dulu sik ae. Ya wes dari nih. Kene kula sing isor dhewe urung. Eh. Ya wes pemirsa iki mah cuci kesuwane ya persiapane. Persiapane? Ngerenov kandang belakang. Soalnya apa? Soalnya anu pemirsa, kuwi iki papane ditemplek-templek nang ngono tok. Angger templek ngono yo dik iki kae. Dadine urung anu nek iki mangko dadi setengah badan sing siji. Oh ya guys, ranggari ini jangan lupa subscribe lonceng dan like comment di subscribe channel di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan Kojiski ben terus gajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, iya, dede. Selamat hari Jumat.